Dek biyen ki rene ape. Lah nek cah nom-nom pacaran ngono kuwi do nggo apa, Mbah? Nak cah nom-nom lagi jatuh cinta ngono nganggo surat. Lah kertase iki sing kaya apa, Mbah? Aku ora ngumani ya. Surat kuwi kertase golek sing wangi. Tahun kapan? Kuwi ndek tahun biyen lah, Tahun biyen ya tahun kapan kok? 80-an. Wah, 80-an aku ya urung ngono to, Mbah. Niki biyen biasane awal katane apa, Mbah, tulisane? Pertama, assalamualaikum. Awal kata tiada kata melainkan kata maaf. Wah, itu pengalaman sampean, Mbah. Terus akhirnya apa, Mbah? Akhirnya Burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. ngono ki suwenenge ra-ra ya, Mbah. Ngono ki suwenenge jan pal mbiyen ki.